Lah itu tobat bener gitu loh, ora kok pas kafir cerdas bareng Islam tobat nyapu masjid. Wis bar iku wis ngaji ngantuk. Padahal zaman kafir cerdas memperdayakan ekonomi nganti sugih geder. Bareng Islam terus dunia entek melarat terus nyapu masjid, bar iku salat qobliyah ba'diyah mulai nggak poso sunat. Ya ndak apa-apa itu, tapi sugih tetep. Kok zaman kafir sugih, zaman Islam kere. Mestinya zaman Islam ya sugih, terus kecerdasan dan hartanya untuk li'izzatil Islam wal muslimin. Mestinya, tapi ya nggak apa-apa kalau ada tobat model gitu ya ndak apa-apa. Ojo kok terus jare Gus Pak ngono iku elek ya ora, nek jenenge tobat mesti apik, tapi nggak fair gitu loh. Masuk zaman nakal serius, zaman tobat sekenanya itu kan. Fala tuti mongko aja taat sira al kafirin ing pira-pira kafir fi hawahum ing dalem selera hawa nafsune wong kafir. Wajahidhum lan merangi sira hum ing kufar. Merangi maksudnya berjuang bihi kelawan Quran. Maksudnya hujjah. Wong iku nak merangi wong kafir nganggo Quran, ndak mesti perang iku nganggo pedang. Niki jelas kita bire iki wajahidhum bihi ebil Quran. Maksudnya perang nganggo Quran itu kita melatih argumentasi atau hujjah yang dengan hujjah itu jelas-jelas ketok bener ya agama napa Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwallazi arsala ar-riyaha busyran baina yaday rahmatih. Wa anzalna minas sam niku nggih. Wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura. Linuhyiya bihi baldatam maita wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya katsira. Wa huwa Allah ta'ala iku alladzi dzat arsala ingkang lepas sapa ladzi utawa ingkang ngutus sapa ladzi ar-riyaha ing pira-pira angin. Wa fi qira'atin ar-riha ing angin. Maksudnya mufrad. Busyron nusyuron nusron. Pokoke teng sabah niki busyron nusyuron napa? Busyron nusyuron hale ingkang nyebarno utawa hale ingkang dadi berita gembira bena de rahmati ana ing ngarepe sedurunge rahmate Allah. Mesti ana ing ngarepe sedurunge rahmate Allah, maksude udan niku lho. Mutafarriqatan tegese den utus kelawan beda-beda. Kudamal matori ana ing sedurunge udan, ngarepe udan, mukadimah udan niku ana angin. Wa fi qira'atin bisukunis sin kelawan sukunis sin takhfifan nusron. Wa fi ukhra bisukuniha fathin nun nasron masdaron. Wa fi ukhra bisukuniha kelan sukunis sin wa dhammil muwahhadah lan dhamai ba badalan nun hale dadi gendine nun. Qiraah kita busron. Terus nak teng sabah iku nusyuron kalian nasron. Terus nak qiraah kita napa? Busron. Dadi wa dhammil muwahhadah dhamai ba titik sitok busron nggih badalan nun. Dadi boten nusyuron tapi napa? Busron. Mubasyiratin tegese angin iku nggih berita gembira. Wa mufradul ulati mufrate sing pertama iku nusyur. Nusyuran karasulin rasul rusul. Nggih nusyur nusyur. Wal akhira utawi mufrate sing akhir iku nasyir. Wa anzalna lan nurono ingsun minas sama'i sanging langit ingsun nurono ma'aning banyu tahuron kang nyucekno. Mutahiron tegese kang nyucekno. Sok kaya anut tenan sing nyucekno ora ana banyu najis. Di kula terangno nggih cara mazhab Abu Hanifah banyu iku ora iso najis. Wis pokoke banyu iku nyucekno dadi ora iso napa najis. Tapi kalau dalam mazhab Syafi'i itu air yang tidak sampai dua kolah. Dua kolah niku ukuran seperempat itu sekira-kira 1 meter persegi. Berarti kiri kanan atas bawah niku napa? 1 meter niku pun dua napa? Kula. Niku nak cara Imam Syafi'i jika air sebelum dua kula itu kena najis sedikit rubah atau tidak rubah najis, nggih. Tapi kalau terlalu banyak meskipun kena macam-macam tidak napa? Tidak najis. Terus ila mataghayyara kecuali yang rubah. Di misalnya ada limbah, ada kubangan besar gitu yang beribu-ribu liter tapi kok warnanya sudah warna coklat ya kayak tinja macam-macam itu dihukumi apa? Najis. Tapi wis macam-macam lah madhab dalam air itu. Tapi saya pastikan itu madhab ulama. Saya pastikan itu madhab ulama. Kalau teks hadisnya begini nih. Monggo nak jenengan ape latihan ijtihad, engko menyesatkan ya ora apa-apa, sing penting ini latihan. Jadi di Medina, ini hadis di Musnad Ahmad. Di Madinah itu ada sumur, bukan sungai itu. Saya ulang lagi, sumur, bukan sungai. Kalau sungai itu konotasinya kan luas, panjang, mengalir. Ini sumur, bener-bener apa? Sumur. Sumur, ya gedene sumur enggak sepiro. Nabi itu wudhu di situ, terus diingatkan, ya Rasulullah, itu sumur dulu zaman sebelum engkau datang, sebelum ada Islam di sini, dipakai pembuangan jifah, batang anjing, dan nyuwun sewu kotoran orang haid. Ya, kotoran orang haid. Terus saat itu Nabi ngendikan alma tahurun la yunajjisuhu syai'un. Kata Nabi, yang namanya air itu menyucikan, tidak pernah bisa kena najis ya. Alma tahurun la yunajjisuhu napa syai'un. Terus Nabi wudu. Ya sudah begitu. Ya sudah begitu, sampeyan ora usah jero-jero. Alhamdulillah hadisnya ngono. Ya kan ya, paham kan ya? Mana nek sampean ditangkleti, kula sering ditanya sama orang-orang Jakarta, Gus, saya ini punya air langganan PDAM, itu dikelola dari sungai ini. Padahal sungai ini mulai tinja sampai sapiteng macam-macam ya ke situ semua, Gus. Terus gak baunya karena kaporit. Itu gimana itu, Gus? Suci ndak itu? Terus saya tanya, lah kamu pakai ndak? Ya sudah pakai, tapi tetap tanya hukumnya. Itu kan seperti yang di Jakarta itu kan misalnya yang diolah itu kan sungai macam-macam tuh, Gus. Lah itu yang limbah keluarga ya, kalau untuk nyuci piring nggak apa-apa. Sapiteng macam-macam kan ke situ juga. Ya kan ya, cara kok ijtihad ya. Karena kalau menurut Syafi'i dua kolah pun tidak ada pengaruhnya kalau terlalu banyak apa? Bahan yang apa? Najis, yang limbah itu yang najis. Ya jelas najis ya. Kalau teletong sapi kan ijek ono intikal madhab, rausul makul tohir. Kotoran hewan suci itu suci, masih banyak mazhab yang mengatakan bahwa kotoran barang suci itu suci, masih bisa intikal. Kalau kotoran manusia itu lebih kriminal, nggak ada mazhabnya itu. Jadi kotorane wedhus iku ana ulama sing darani suci, tapi nek kotorane ruhin gak ono. Nah, itu kan repot. Makanya kata sebagian ahli hadis, sebaiknya hadis itu tidak usah diijtihadi, pokoknya Nabi ngendikan begitu gitu. Ya sudah orang terus ya sudah begitu. Paham gitu. Terus seperti di sini misalnya yang di sini itu Gajah Wong itu kan atasannya sana mulai Kali Code kan wong macam-macam. Mulai wong buang kotor air besar, air kecil kan lewat semua. Macam-macam. Makanya masalah air itu pokoknya sifatnya air itu ma'an tohuro, sifatnya air itu mensucikan. Mensucikan itu dua dalam mazhab Syafi'i itu, air dan tanah. Ya, air dan tanah. Terus sama Abu Hanifah ditambah satu. Ini kalau sampean coba tidak apa-apa, api. Makanya kalau ada boto, coroknya apa Mus? Boto ya? Boto bangunan apa? Boto. Itu kan kebanyakan kan kadang kan tipak buaan tletong itu kan ya. Terus dipakai boto. Dicampur-campur, diulet-ulet. Terus jadi apa? Boto. Cara mazhab Syafi'i tetap najis, dipakai masjid tidak bisa karena sebagian bahannya dari apa? Najis. Cara mazhab Hanafi suci karena sudah dibakar. Karena api itu termasuk alat mensucikan. Alasannya Imam Abu Hanifah, orang yang fasek-fasek itu nanti disucikan pakai api neraka. Berarti api itu bagian dari alat mensucikan. Jadi misalnya Ruhin mau sholat dibakar, sholat suci gitu. Karena api itu mensucikan. Buktinya orang-orang yang masuk neraka nanti sebelum masuk surga kalanya kan disucikan dengan api. Mana ada di neraka disucikan pakai air. Artinya kalau ada batu bata itu yang dipakai dari najis ya, kemudian dibakar, itu berarti cara mazhab Hanafi suci. Alhamdulillah itu. Jadi kita bikin masjid nyaman karena banyak dianggap apa? Suci. Lewat apa? Lewat apa? Api tadi dia dibakar. Tapi yang ngeri ya. Nggih. Ben sampean ngerti mazhab gitu. Terus saya memang tak niati setiap saya ngaji entah satu dua tak sisipkan hukum fikih karena fikih ini yang kita alami keseharian. Nggih, fikih ini yang kita alami napa? Keseharian. Makanya saya minta teks hadis tadi jangan rubah. Pokoknya ada sumur, sumur loh, tidak sungai. Sumur itu kan airnya tenang, tidak ngalir. Nyatanya Rasulullah sudah dilapuri. Ini batang-batang anjing dan bekas orang-orang haid, ya kotoran haid itu dibuang di situ ya Rasulullah. Terus Nabi menjawab, الماء لا ينجس، الماء طهور لا ينجسه شيء. Terus orang-orang Syafi'iyah mentahmilkan dalam bahasa ijtihad itu dianggap itu mungkin sumurnya terlalu besar dan airnya terlalu apa? Banyak, sehingga kotoran-kotoran itu tidak merubah warna. Tapi kata yang lain-lain, masa yang bener aja gitu, masa banyu diam dimasuki kotoran gitu tidak nopo rubah. Lah itu ya itulah ijtihad ya. Ijtihad itu ya. Ijtihad itu guyonannya kan gitu. Pendapat saya benar mungkin salah, pendapat Anda salah mungkin apa? Benar. Karena ya sama-sama mirip-mirip itu untuk menganalisis itu. Yang jelas Allah mensifati air itu ماء طهورا, bahwa air itu punya sifat dasar mensucikan. Wah, nek cara kula niku asal tidak terlalu ketok najis ngoten kaya PDAM ngoten niku, ngger gak ambu taek terus gak ambu apa nek suci ngoten mawon. Takoki, tapi kan asal usulnya di sana najis gini. Asal usul barang kok repot. Kula sering dibantai tiang-tiang sing terlalu napa was-was. Tapi jelas, Gus, saya tahu sendiri. Sapi tank itu ngalir ke sungai gini-gini, saya tahu sendiri. Ya, tak jawab, saya juga tahu sendiri dari langit itu langsung air turun. Jadi artinya kalau dia melihat sisi najis ke sapi tank, melihat sisi dari Gunung Merapi, dari langit kan langsung turun. Jadi kon eling najis wae, tak eling sucine kan saya gitu. Dia ngilingi yang sisi najisnya dari apa? Limbah apa? Keluarga. وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Air itu mensucikan. Nah, terus kedua masalah fikih yang saya jelaskan di sini, tohur itu sifat mubalaghah dalam madhab selain Syafi'i. Saya ulang lagi ya. Kula warai lugat ya. Kalau orang biasa terima kasih disebut syakir, disebut apa? Syakir. Kalau terlalu banyak terima kasih disebut apa? Syakur. Kalau kadang memaafkan disebut ghafir, orang yang memaafkan. Kalau sering memaafkan disebut ghafur. Jadi dalam disiplin lughat kalau wazan faul itu berarti menunjukkan terulang-ulang. Paham gitu? Apa? Terulang-ulang. Sehingga madhab selain Syafi'i mengatakan air satu ciduk kan ya dipakai wudhu, setelah itu mustakmalnya dipakai lagi boleh, mustakmalnya dipakai lagi boleh. Alasannya faul itu mubalaghah gitu loh. Jadi sesuatu yang terulang, paham ya? Saya ulang lagi ya. Tohur itu kan wazannya faulan, tohuran berarti wazannya faulan. Faulan itu berarti ikut wazan mubalaghah. Kalau ghafir mengampuni, kalau ghafur sering mengampuni, syakir terima kasih, kalau syakur sering terima kasih. Berarti kalau tohir suci, kalau tohur sering mensucikan. Nah, makanya selain Syafi'i mengatakan air asal suci mensucikan, dipakai berkali-kali tetap suci mensucikan. Artinya tidak ada mustakmal, ya, tidak ada apa? Tapi kalau dalam mazhab kita kan sekali bekas wudhu mustakmal, bekas junub mustakmal karena sudah pernah dipakai sesuci. Nah, itu mazhab kita. Mazhab Syafi'i. Sama anut di pokoke kula cerita. Kula cerita sama nak kedesek nggih nganggo sing gampang mawon. Dadi gampang kan. Ya masuk akal karena memang wazan faulan itu untuk tadi, untuk litakrir tadi, untuk mengulang, kayak ghafir nyepuro, ghafurun sering nyepuro. Paham ya? Makanya orang itu kalau zalim itu ya zalim, kalau zalim banget zalime. Makanya disebut Quran وكان الإنسان ظلوما جهولا. Zalim itu zalim biasa, zaluman banget zalime. Jahil itu goblok biasa, jahulan banget gobloke. Berarti kalau tohuron banget nyucain, berarti diulang-ulang. Makanya mazhab lain mengatakan air itu tidak ada mustakmal. Dan saya kadang ya intikal mazhab begitu. Nah, intikal gimana? Coba kalau di hotel itu mustakmal. Hotel itu kan kotakannya cilik toh kan. Tau nginep hotel mari rugen. Kotakannya cilik. Terus kalau kita misalnya junub atau apa pakai ciduk itu kan tetap nyiprat toh, Mus. Nyiprat kena banyu di kotak yang cilik. Jadi kalau gak intikal mazhab pusing kan kita. Iya kan? Terus ngono intiqal ya suci ngono wis. Takoki pangeran, lah kok nggo bolak-balik intiqal madzhab Gusti. Jare sapa? Jare Gus Pak ngono takoki ngono. Lah kowe muni kowe kok roh ngono takoki malah pusing. Kayak Mbah Khalil Bangkalan itu, kalau nalkin mayit itu. Masyhur Mbah Khalil Bangkalan. Tidak nalkin mayit itu. Yo kan yo, aku sibuk urusanku akeh, takoki malaikat ngenteni Mbah Khalil, tinggal mire. Sing ngono tok. Nalkin meneh. Yo Ji yo, sowe nak takoki malaikat marabbuka manabiyuka ngenteni ketuane. Maksudnya ngenteni dekne jare. Ya sudah ditinggal itu. Ya rung ditakoki wong dekne rong kapundhut. Pokoke diwarai kabeh. Nah, terakhir-terakhir beliau rodok modern. Ngenteni ketua rombongan pokoknya. Jadi nanti yang jawab itu ketua rombongan. Tapi aja tiru kan takoki malaikat ngentosi Gus Baha. Aku teko tutuki mawon Gusti. Sewen. Yakin muga Ruhin ngomong ngoten kula ngomong Munkar Nakir. Kamu tahu kan tugas standar Anda apa? Ya tugas standarnya Munkar Nakir nutuki iku wis biasa wae. Biasa nutuki tak kan apa. Nah itu mungkin guyone wali ku jek mungkin. Kadang orang itu engkar ndak bisa. Yaitu tadi piye wae resmi teksnya Allah tuh yauma nad'u kulla unasim bi imamihim. Nanti manusia dipanggil itu per ketuanya. Bukan per individu kesuwen. Jadi ada teori itu yang mungkin benar. Teori itu yang mungkin benar karena kita nanti di mahsyar juga dipanggil ketuanya dulu. Jadi ya ma'asyaras Syafi'iyah, terus Imam Syafi'i disuruh maju, ya ma'asyaral Malikiyah. Karena ketua ini nanti yang menciptakan mazhab. Karena ada pepatah an-nasu ala dini mulukihim. Manusia itu ngikuti tradisi ketuanya. Mungkin coba orang Indonesia mbok bodoh mbok ora, mbok pinter mbok ora, anggere Abu Bakar ya radhiyallahu anhu. Coba kalau tradisinya Syiah, mungkin Abu Bakar laknatullahu alaih kan gitu. Ya kita ndak tahu, tahu-tahu begitu. Akhirnya kita ketiban apik karena menghormati apa? Sahabat. Artinya ketua itu penting, menciptakan suasana ketua itu penting. Coba kalau tanpa ketua mungkin kita tidak punya tradisi. Makanya yang dipanggil itu ketuanya. Paham? Makanya sampean milih ketua itu yang benar. Setidaknya orang ikhlas. Misalnya rapati bener, penting ini ikhlas. Ngeri itu kalau pas sampean dipanggil nunjuk ketua itu, kemudian ketua partai, wah panggil pangeran bingung sampean. Ketua sopo nyebut ketua partai. Waduh. Ketuane partai dia celuk pangeran Melayu. Wah, ngadepi pangeran meriang tetep. Paham gitu. Jadi nanti sampean itu ditanya itu lewat nopo? Lewat nopo? Ketua. Terus ketua nanti itu ngecek ada nur yang dipakai alamat dia ngikuti ndak. Nah, yang paling ngeri ya termasuk Rasulullah. Rasulullah itu nanti pakai standar itu. Inna umati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min atharil wudu. Itu kan ada tanya jawab sama sahabat. Kata Rasulullah, kamu tidak usah khawatir kalau saya meninggal. Meninggal saya itu baik. Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Saya hidup di antara kalian ya baik, setelah saya meninggal juga baik. Ya Nabi ya unik. Amma hayati fali asunna lakum as-sunan. Kalau saya masih hidup berarti saya bisa meneladani kamu melakukan beberapa sunnah, beberapa tradisi. Sunnah itu tradisi. Jadi orang kudu artinya sunnah itu wajib atau sunat. Buktine ning Quran ana sunnatallahi allati sunnatallah fil ladzina khalau min qabl. Jadi sunnahnya, tradisinya Allah menghukumi orang-orang dulu. Itu bisa orang bener, bisa orang tidak apa? Bener. Kata Nabi, kalau saya masih hidup, fali asunna lakum asunan, saya bisa mentradisikan kamu beberapa sunnah, bisa wajib, bisa sunat. Wa amma wafati ya khairun lakum. Kalau saya sudah meninggal nanti juga bagus. Mergo aku nak SK pundhut jare Nabi aku jejer pangeran. Dadi nak roh kowe apik, saya muji Allah, nak roh kowe elek langsung saya minta ampunan kepada Allah. Dan semua umatku nanti diampuni. Terus Nabi mulai menangis, tapi ada beberapa masalah. Ketika orang-orang itu ternyata umatku, mau saya ajak ke surga, kata Tuhan, kata Allah, innahum qad ahdatsu ba'dak. Mereka ini bikin aturan aneh-aneh setelah kamu Muhammad. Terus fa'aqulu suhqon, ya sudah kalau gitu tak tinggal ke surga, tidak ikut masuk surga. Nah kemudian ulama berdebat, ahdatsu itu apa? Ada yang oh itu bid'ah gitu. Macam-macam. Kalau ulama Sunni ahdasu itu ya bid'ah-bid'ah ibadah mahdhah. Jadi misalnya orang melakukan sholat zuhur kok 6 rakaat itu kan wong nganggur papat wis kesel kok malah muni 6 itu lho. Utawa zuhur kok mau 3 rakaat itu kan wis ya itu bid'ah. Karena ibadah mahdhah. Tapi kalau masalah sosial itu fleksibel. Fleksibelnya adalah misalnya dulu Nabi naik unta, orang yang anti bid'ah juga naik Innova. Padahal dulu naik unta. Orang-orang yang poligami itu ya tidak nunggu istri pertama mati. Padahal dulu Nabi poligami setelah Sayyidah Khadijah meninggal. Ya mereka baik-baik saja. Alasannya poligami sunnah Rasul. Padahal nak detailnya sunnah Rasul poligami setelah istri pertama meninggal. Jadi kayak Ruhin itu belum boleh. Istrinya kan masih hidup dua dia. Tapi sudah. Nah, artinya kalau sampean memaksakan gitu. Sampean kalau nggak percaya saya bacakan ayat. Wal khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wazina. Kamu bisa naik kuda, naik unta, naik himar. Setelah kamu naik dan kamu tenang di atas punggungnya, litastawu ala zuhuri summa tazkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana hadza ma kunna lahu muqrinin. Artinya ketika kita naik unta zaman dulu dan tagnya memang onta, itu terus kamu baca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Apakah sekarang kesunatan baca itu kalau yang ditumpai onta, sehingga kalau yang naik Innova ndak usah baca itu gitu. Wah, aku numpakku ora onta kok dadi ora usah maca subhanalladzi wa sakhkhara lana. Dhisik Nabi maca iku mergo numpaki onta. Ya ngajak goblok bareng to mosok tepuk kanthi begitu itu. Makanya sensitif, bakas bid'ah ndak itu sensitif, ndak usah dibahas, biasa saja. Nek ora cocok ya diem aja. Sudah, sebenarnya ora cocok ora usah melok nglakoni, tapi ndak usah komentar karena jelimet. Saya pernah ditelepon orang dimaki-maki. Orang Sidoarjo. Padahal wong Jawa Timur, ya aneh. Kan ada orang matur Rasulullah namanya Abdullah bin Amr. Ya Rasulullah, saya ini kuat puasa terus. Kata Nabi jangan, puasa 1 bulan 3 hari saja itu sama dengan 1 bulan penuh, karena 1 puasa sama dengan 10. Masih balelo terus termasuk menyangkut Quran. Ya Rasulullah, saya ini tiap hari khatam Quran, jangan 1 bulan sekali saja baru khatam. Enggak ya Rasulullah, saya ini ingin sering khataman. Ya sudah kalau gitu seminggu sekali, sab alayal. Saya lebih kuat ya Rasulullah, 3 hari. 3 hari saja khatam sekali. Iqra'hu fi salasin, kata Nabi. Ya Rasulullah, saya lebih kuat ketimbang itu. Tidak ada yang lebih baik ketimbang itu, kata Nabi. Kemudian orang itu anti semaan, karena semaan itu kan 1 hari khatam. Faham ya? Maksudnya hadis tadi yang di Bukhari dipakai dalil anti apa? Semaan, karena semaan itu 1 hari apa? Khatam. Lewat telepon pertama lewat santri saya, terus lama-lama lewat telepon. Saya tanya, kamu bacanya hadis kira-kira sama saya banyak mana? Kayaknya banyak jenengan. Terus saya tanya, betul Nabi menyuruh khatam tiap 3 hari? Ya. Betul Nabi nyuruh khatam tiap 1 bulan? Ya. Ya sudah, lakukan saja. Anda sering enggak khataman tiap 3 hari? Enggak pernah, setahun aja enggak mesti. Lah iya, kalau Nabi melarang baca Quran tiap hari kamu setuju, tapi Nabi nyuruh tiap hari khatam kamu tidak setuju. Enggak apa-apa, kamu anti semaan enggak apa-apa, tapi lakukan perintah Nabi tiap hari, tiap 3 hari khatam. Menang deh. Jadi, lah itu maksud saya. Anda tidak apa-apa milah-milah bid'ah sesuai versi Anda, pemahaman Anda, tapi yang fair. Kalau Anda anti semaan ya harus tiap 3 hari khatam, karena dawuh Nabi iqra'hu fi kulli salasin. Enggak juga kan, mereka juga orang yang enggak jarang baca. Sering jarang baca apa? Lah itu enggak fairnya di situ. Makanya nggih biasa mawon. Cuman semaan hafal Quran wis semaan. Nah hafal Quran ya wiridan, malah lucu to hafal Quran kok semaan. Ya yes, ngono ae ora hafal ya nyemak kan, kok nek kesel ya mulai. Dadi bang nyemak sampai gremeng. Bariku mangan entek akeh kan malah lucu. Wong nyemak ya udah kurang ajar. Jajal kowe nyemak ki delok ngarep mbek guri tok, anggere kembar ya wis. Aku serah kelakuane wong nyemak. Kan dekne ra apal kan ya. Biasane nyegat guri to. Kok angger gurine kembar pojok ya. Wis. Kok angger gurine pojok kembar. Ya sing semaan akhirnya pinter sing maca kembar gurine. Paham gitu, terus wau gitu, tohuron gitu, tak latih memahami Quran secara lugat. Mergo Quran bagaimanapun bilisanin arabiyyim mubin. Ada ulama yang berpendapat tohir itu dimubalaghahkan tohur, seperti ghafir, ghafur, syakir, syakur. Sebab itu menurut mazhab ini tidak ada air apa mustakmal. Tapi kita biasa mazhab Syafi'iyah apa? Ada apa? Ada mustakmal. Itu masalah-masalah ijtihadiyah, ini masalah-masalah ijtihadiyah. Kalau masalah ijtihadiyah tadi pendapat saya benar mungkin salah, pendapat Anda salah tapi ya mungkin benar itu. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mutahhiran tegese banyu iku sing nyucekno. Linuhya supaya maringi urip ingsun. Bihi sebab anane banyu baldatan ing daerah maitan kang mati. Jadi istilah resmine pangeran yo, aku nak nguripno bumi iku yo nganggo lantaran banyu. Dadi aja mbok soal pangeran kok butuh lantaran. Waduh repot. Mung Qur'ane pangeran dhewe istilahno aku nak nguripno bumi lewat lantaran banyu. Ya rasa mbok jerok-jerokno. Pangeran kok butuh lantaran. Lah usah lantaran lah ya iso, tapi nek Allah nganggo lantaran ya oleh, ya aja terus Allah kok nganggo wasilah. Wah ya malah kacau. Wis ora usah ngono-ngono, ora usah mikir. Pokoke Qur'an diwaca ora usah dipikir, mpun ngoten. Iman nonton mawon kok repot. Iman kok napa? Kok repot. Linuhya supaya ngurip-ngurip sapa ingsun bi sebab banyu. Baldatan ing negara atau daerah maitan kang mati. Jadi sampean jangan mengatakan kalau Allah untuk menghidupkan bumi butuh air, ya keliru. Allah itu tidak butuh apa-apa, nggih. Allah itu tidak butuh apa-apa. Tapi kalau Allah punya sunnah, punya adat menghidupkan bumi itu pakai air, ya Allah jangan kamu atur. Wong kowe ora pangeran kok ngatur. Pangeran. Nabi Musa itu sok dekat Allah. Jadi nggak mau mimik obat. Membuktikan bahwa Allah itu tidak butuh wasilah. Akokir itu maknanya obat-obatan yang dari herbal, itu bahasa Arabnya apa? Al-akokir. Dia setiap konsultasi sama dokter disuruh minum herbal itu. Nggak mau dia. Nggak, saya akan disembuhkan Allah langsung, nggak usah lewat obat apa herbal katanya. Tiap dokter ditanya jawabannya sama. Oh dokter goblok, kamu belum tahu ya kalau Allah itu tidak butuh wasilah. Malah marah-marah dia itu. Akhirnya dia konsultasi langsung ke Tuhan. Apa betul ya Allah saya butuh minum akokir? Terus, lah kata dokter gimana? Karena herbal itu fungsinya gini-gini. Terus, sa Musa, sing gawe fungsi herbal ngono iku sapa? Nggih jenengan. Lah yo aku gawe fungsine ngono kowe ngombe kok ora gelem. Sing gawe iku ya aku. Jadi sing gawe bodrek ku nak kowe ngeluh, bodrek mandi sing gawe ku ya pangeran, rumangsamu sapa? Sing gawe ruhin nak bar kelon lega ya pangeran. Mangsamu sapa? Umane bojone ayu kan. Ah, sing wis pangeran ora usah aku isin gengsi, ora usah ngono. Kula muni elek dibanding bojone ning swarga, nek ning donya ya ayu, nguruhin ya diselera kok udarane. Paham gitu. Terus itu masalah yang enggak akan selesai ila yaumil kiamah. Jadi ada cara pandang langsung Allah itu ya bisa. Tapi misalnya ada sunnatullah ya jangan kamu tentang. Termasuk Nabi Musa akhirnya Nabi Musa mau minum, setelah minum sembuh. Terus ketika sembuh diberitahu Allah, memangnya kenapa kalau minum obat itu? Obat itu ada khasiatnya yang bikin juga Allah. Kok kamu hindari itu alasannya apa? Wong yang bikin juga Allah. Makanya kalau kamu percaya wasilah, kalau terpaksa percaya, kamu harus yakin bahwa nomor satu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kamu takut orang itu syirik, ya gak apa-apa, kamu lawan, harus kamu lawan. Memang selera kamu begitu. Kamu harus tidak usah ikut pakai, wong kamu khawatir, ndak apa-apa. Jadi sing khawatir sirik ora usah nganggo ali-ali, ora usah nganggo ake, tapi sing seneng dagangan ya nganggo. Ora usah jimat-jimatan ya niati napa? Booming ngoten mawon niati dag. Kula nu ndek akeh larang sedurunge rame-rame akeh. Barang akeh rame terus mboten kula nggo, wah darani murah repot. Nggih kula mboten sombong. Dulu akehnya bapak itu zaman bapak Sugeng itu pernah ditawar ditukar mobil. Zaman itu mobilnya seharga 60 juta. Dan itu wasiat bapak untuk saya. Saudara saya sepakat itu untuk saya. Dulu kadang-kadang tak pakai. Setelah akeh booming terus dikira ini yang gelondongan berapa kilo. 25.000, muruah, camah cara Jawa camah, tidak pernah tak pakai. Saya yakin ikut turun itu aki-aki yang mahal itu. Karena dikira yang produk ya yang masal itu yang itu. Paham gitu, terus sampean biar tahu duduk perkara ini. Jadi tohur, ya tohuron itu sifat mubalaghah. Tapi kalau dalam madzhab Syafi'i tohur itu ismul alat. Jadi tidak maknanya mengulang-ulang, sehingga Imam Syafi'i tidak membolehkan wudhu pakai air apa? Mustamal. Lah menurut hadis, teks hadis kayaknya benar Imam Syafi'i secara lahir. Karena Nabi ngendikan sisa air wudhu itu membawa dosa Anda. Kata Nabi, jika seseorang wudhu maka kotorannya keluar dari ajfan, dari pelapuk mata, dari apa, sampai keluar dari mimbaini adzofirih, sampai keluar dari bawah-bawah apa? Kuku. Sehingga kalau air ini sudah membawa kotoran dosa Anda, berarti air ini kan sudah menjadi air kotor. Andai kan Anda mukasyafah, maka air ini sudah penuh dengan kotoran. Nggak mungkin air yang sudah penuh kotoran dipakai wudhu lagi. Itu cara berpikir Imam Syafi'i. Ya sampean ikut mana ya? Ya gampang kan, kalau keadaan normal ya ikut Syafi'i, kalau air banyak, kalau tidak normal ya ikut mazhab yang lain, kan gampang. Gitu aja kok repot tuh. Ya itu pentingnya orang ngaji ya di situ, itu harus banyak pilihan. HP kertune loro mosok mazhab mung sitok. Nah, itu kan gitu. Ya pokoknya gitu. Kalau yang percaya wasilah ya pakai istilah pangeran linuhyibi baldatam maita, ada kata bihi. Allah menghidupkan bumi itu dengan pelantaraan air, padahal Allah tidak butuh perantaraan. Tapi yang anti ya nggak apa-apa. Memang yang percaya wasilah itu ya bahaya juga. Ya yes, pokoknya yes. Sudah pakai dua kartu apa susahnya tuh? Ya nggak apa-apa. Asal ada ilmunya, ya, tidak karena emosi. Memang ada apa? Ada ilmunya. Linuhyiya bihi baldatam maita. Wa nusqiyahu. Lan nyirami ingsun. Yastawi podo baldatam maita bitakhfifi lan takhfif maita. Maksudnya buatan mayita tapi napa? Maita. Yastawi podo fi ing dalam dawa maitan napa al mudzakkar mudzakkar muannas lan muannas. Zakkarahu mudzakkarna sapa Allah taala hu ing dawa maitan bi tibaril makani kelawan diitung tempat. Maksudnya maitan. Wa nusqiyahu meniku masalah nahwu. Lan nyiramno ingsun hu ing banyu ilma ategese banyu mimma sing perkara khalaqna kang wis gawe ingsun. Ingsun gawe siraman an aman ing pira-pira raja kaya kewan ibilan tegese unta wa bakaronan sapi wa ghanaman wedhus wa anasi lan pira-pira manusa kasiron kang akeh. Iki unike Quran, kadang kewan mbek manusa iku dibakas dhisik kewane. Mergo nek ndelok dosa mbek ora ya apik kewan. Tapi nek ndelok akal mbek ora ya apik manusa, tapi nek didelok manusa mbek kewan niku dosa ndi? Dosa manusa. Mulane nek salat istisqa iku kesunatane gawa kewan. Lho nggih tenan mboten guyon, sampean delok kabeh kitab fikih nek salat istisqa kesunatane iku wong kon gawa apa? Kewan. Tapi aja kethek lho ya. Contone ngono iku ya kaya wedhus sapi, engko terus koyo gethek ula bulus wah, malaikate bingung wah. Maksudnya kewan ya kewan tapi aja bulus, kethek, ula. Mulane teng daerah mriku, teng daerah Sarang nate kekeringan. Bareng kekeringan tiang salat istiqo iku ana sing nggo sapi, nggo wedhus. Delalah bar salat istiqo iku udan. Tapi kula seneng mbek kiai ini. Pas udan kiai ini ngendikan itu. Kowe aja GR nak udane krana kuwi, ya krana sapi mbek wedhus iku. Mergo ora duwe dosa, mergo ora duwe apa? Dosa. Lah ya itu agama. Agama itu kita ta'abudi. Wong kita jare makhluk paling terhormat. Tapi nyatane nak istisqa butuh bantuan kewan. Itu kesunatan istisqa ngoten to nggih. Teng mriki ngoten mboten nggih. Do nuntun wedhus to ora? Napa? Mboten sing tek teng kitab-kitab Pak Sami to. Kan nggo kewan kan? Ya, tapi ya soal kewan kok iso mbayangno. Wah, lah nek wong pasar Ngasem mbok gawa mulai ular kobra macam-macam malah repot. Ndak, ini menunjukkan nggih, karena manusia iku akeh dosane. Mulane jemben teng ora-ora mahsar iku manusa ora kepengin apa kewan ora kepengin dadi manusa, tapi manusa kepengin dadi kewan. Makanya nanti ketika ngadepi hisab gak kuat wa yaqulul kafiru ya laitani Kuntu napa? Turoba. Maksudnya kuntu turoba, ya Allah saya jadikan kewan sing di akhir segalanya didhawuhi Allah kuni turoban. Kamu sekarang cukup jadi turab. Intinya manusa sok ben teng ora masaru bayangno koyo kewan sing akhir hayate mu didadekno napa? Lemah. Nah, kadang-kadang manusa itu dalam siklus ini apik kewan, malah didhisikno mimma khalaqna napa? An'aman riyen ya. Kalau dilihat dari dosa ndaknya, kalau dilihat dari manusia makhluk terhormat macam-macam ya apik manusa. Wa anasiya lan pira-pira manusa kathiron kang akeh. Jamu insan ente lafat anasi jame lafat insan. Wa asluhu te asline lafat insan iku anasinu. Fa ubdilat moko digenti apa anu nun digenti ya aning ya. Wa tuimat lan dene idhofna fiha ing dalem ya apa ing dalem ya apa al ya ya. Maksudnya ya sing sangka nun diidghamna be ya asli. Au jamu insin te jame lafat insin. Walaqad sarrafnahu lan temen-temen molak-malik ingsun to mutar-muter ingsun. Hu ing ma'ayil ma'atik sebanyu bainahum antarane wong akeh liyat zakaru supaya gelem eling sapa wong akeh. Asluhu yatadzakkaru. Niki kok usum nahwu. Utimat idghamna apa ata utak fi dzalik ing dalem dal wa fi qiraatin liyadhkuru bi sukuni dzal wa dhammil kaf. Ay liyadhkuru nikmat Allah ing nikmate Allah taala bihi klan ma. Fa aba mongko moh sapa aktsaru nasi sapa akeh-akeh manusa. Moh ila kufuron kecuali mungkiri ning nikmat juhudan tegese mungkiri ning nikmat ngingkari li nikmati maring nikmat haitsu qalu sekirane ngucap sapa ngakeh mutirna bina ikada mutirna den kei udan kita bina ikada sebab posisi perbintangan iki. Supaya kula warai iki sampeyan nak ketemu Allah ben selamat niku kula jamin lah nak ilmu kula ni orisinil. Allah niku gadah adat, gadah sunnah lah dalam bahasa Quran niku. Perkara iku ana alamate. Dadi misale ana mendung, alamate napa? Udan. Terus Allah niku nggih damel sistem. Misale huwallazi ja'ala syamsa diya awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina napa wal hisab. Sehingga di sistem itu kita tahu musim hujan itu misalnya musim ini. Kalau musim kemarau ini, posisi bintang pas di sini. Sehingga wong Jawa sing goblok lah roh iki musim hujan, iki musim kemarau. Kalau ahli hisab, ahli astronomi ngerti kalau matahari di sini berarti musim ini, kalau matahari di sini musim ini. Begitu juga musim panas, musim gugur, macam-macam. Itu kita tahu, itu sunnahnya Allah dan itu yang bikin Allah, kita tahu. Tapi sekali ada hujan kok kamu bilang begini, wajar udan deres wong rendeng. Itu Allah tersinggung karena kamu nganggep udan itu jasane rendeng, ora jasane pangeran. Gak repot ngadepi pangeran. Ya memang begitu. Karena inginnya Allah manusia itu punya dua kecerdasan. Kecerdasan yang diciptakan nubuwah yaitu akidah dan kecerdasan yang diciptakan sains yaitu pengetahuan. Itu inginnya Allah. Sehingga menyangkut hisab dan ru'yah yang diperdebatkan NU Muhammadiyah itu sebetulnya juga masalah sepele. Masalah sepele itu begini. Siapa sih yang mungkiri hisab? Wong hisab itu ya nasib pangeran li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Siapa sih yang mungkiri ru'yah? Wong ru'yah itu hadis sahih. Nggih sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati fa in humma alaikum fa akmilu iddata sya'ban salasina yauman. Jika kamu ragu ya ikmal. Ikmal itu menjadi 30 hari. Sekarang sampean saya tanya, ikmal 30 hari itu dari hisab apa ru'yah? Hisab kan namanya ikmal itu pakai oh saiki wis 29, nak kepen ikmal 30. Lho ikmal itu ru'yah atau hisab? Hisab. Jadi apa susahnya sih pakai dua ilmu itu? Tapi sekarang jadi politik identitas. Pokoknya kalau ru'yah itu NU, kalau hisab itu Muhammadiyah. Terus dijak goblok bareng kan kita. Mulane susah jadi ulama. Mergo dijak goblok nih lho. Ya sama seperti kunut ndak kunut. Saya Muhammadiyah itu lahir tahun 1912, NU 1926. Orang tahu semua sebelum itu zaman Madzhabul Arba'ah Abu Hanifah itu ndak kunut, Imam Syafi'i kunut. Terus kamu bilang Syafi'i NU, Abu Hanifah Muhammadiyah. Memangnya Imam Syafi'i tahu Rois Am? Jadi kita yang ulama itu biasa saja karena melihat Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Tahu-tahu sekarang jadi politik identitas kalau kunut itu NU, tidak kunut Muhammadiyah. Memangnya Imam Syafi'i tahu dadi Rois Am ning PBNU sing liwat Ahwan kan mboten nate. Jadi kalau ulama itu lebih sederhana cara berpikir. Ya sudah, hisab itu ya ilmunya Allah, ru'yah ya ilmunya Allah. Jadi misalnya dagang dihitung, kalau dihitung itu rasional berarti sain. Kalau tidak dihitung kok badi jenenge kejutan, ya enggak, kita pernah ngalami semua. Kita pernah ngalami dua-duanya kan. Dihitung ya pernah laba, kejutan ya pernah. Musim sulit dagang rugi ya biasa, kecengklok rugi kebodhon biasa, sama pernah anggap aja kalau rutin namanya sain sesuai hitungan pengetahuan. Kalau model ngono kejutannya selesai kan? Kok dibenturkan? Kejutan sama rutin itu absolut mana? Akurat mana? Ya ngajak goblok bareng. Paham ki biasa mawon wong sing seneng ilmu tuh ben biasa roh iku, roh donya ben. Ya ben biasa. Nah sekarang itu usum anti ilmu itu usum. Yang usum sekarang itu politik nopo identitas. Soalnya batik wong Yogyo, wah batik nasional berarti nek batik wong Indonesia, nek ora batik ra wong Indonesia. Jadi batik us napa? Pakaian apa? Nasional. Ya golek hadis nganti ngelu kesunatan ibadah nggo klambi putih. Ora ana kesunatan ibadah nggo klambi napa? Batik. Tapi nek kowe wong alim ben diarani klambi putih gak wajib, kudu kadang-kadang nganggo batik, nggo nunjukno nek nganggo putih iku. Saya tuh seingat saya belum pernah ngaji gak pakai baju putih. Karena pikiranku sederhana, sering ditanya, "Gus, kowe wong alim ora tau jubahan." Nak jubahan koyo wong Arab. Nak batik kesane kok ora sunah Rasul seneng putih, setengah-tengah nganggo hem putih, wis sunah Rasul tapi tetep Indonesia. Wis tak pikir nonton niku. Lah rugen ra mikir nganggo batik. Tapi itu tadi saya masih husnudzon. Jika jadi tren nganggo klambi hem putih dianggap wajib, harus ada yang pakai batik untuk menunjukkan kalau ndak wajib. Lah mungkin dia termasuk begitu melok makome dekne iku wis nglurusno. Itu ndak tahu saya kalau. Oh itu berarti sudah tinggi, kelasnya sudah tinggi. Jadi menurut saya tengah-tengah ya pakai hem putih kalau sholat. Tengah-tengahnya adalah nak jubah terlalu Arab. Nak batik be Nabi ngendikan kesunatane ibadah itu pakai putih. Nganggo mori kok wong mati ya sudah hem, ya sudah tengah-tengah. Menurut saya, sama ndak harus ikut saya. Tapi jika itu dianggap wajib, kadang-kadang jangan pakai putih. Seperti Jabir bin Abdillah itu terang-terangan, sama tak ceritani. Dulu ketika Jabir, ya Jabir bin Abdillah sahabat yang terkenal itu Jabir itu termasuk minas sabiqin al-awwalin itu. Jabir itu sholat di masjid itu bajunya dicopot, terus sarongan itu dicancang di gulu, kayak wong kuno-kuno. Sarongan sitok dicancang di gulu. Bawa baju diletakkan di soko-soko masjid. Setelah itu orang tabiin melihat dia secara sinis. Tabiin itu generasi setelah sahabat. Marah-marah ketika dimaki, masa engkau sahabatnya Nabi sholat bisau bin Wahid, pakai baju satu dicancang pisan. Terus Jabir mulai cerita, kamu jangan bilang pakai serban itu sunat, kamu jangan bilang pakai jubah sunat. Bagaimanapun menjadi sunat karena kamu punya. Sehingga kamu bilang sunat karena kamu punya. Dulu kita zaman Rasulullah masih hidup, kita semua itu tidak punya baju, punyanya satu. Sehingga Nabi tidak berani mensunatkan pakai baju dua, kesunatan serban, karena kita hanya punya pakai baju satu. Kita harus mikir bagaimanapun di antara kesunatan itu karena kita mampu, setelah tidak mampu tidak ada sunat. Terus Jabir mulai marah-marah, termasuk yang diceritakan. Kalau kamu bungkus orang mati gimana? Ya tak bungkus utuh sampai sikil mbek dasi ra ketok. Ya kan ya, nek ngene wong mati dibungkus sempurna tuh. Nanti kok pepes itu ya dibungkus, terus bariku lagi dibuka raine ya. Ya Mus. Sing mudin-mudin rai ya. Terus Jabir cerita. Cara kowe wajib ta ora jare Jabir? Nggih wajib. Ya wajib mergo iso. Terus dekne cerita, dulu Sayyid Hamzah, dulu bapak saya Abdullah, Jabir bin Abdullah. Itu saking nggak adanya baju. Itu nak ditutup sirahe mbek sarong, mboten kafan. Iku ketok sikile. Nak ditutup sikile ketok sirahe. Akhire do matur Kanjeng Nabi kon nutupi sirah waj'al ala rijlihi shay'an min idkhirin. Akhire sing sikile ditutup suket. Saking gak anane baju. Kowe saiki Islam wis jaya kecangkeman sithik-sithik muni sunat, wis dimaki-maki mbek Jabir. Wis meneng jare. Terus terakhir ngendikan ngene, aku nglakoni iki liyaronil ahmak misluk. Pancen tak jarak aku salat ngene iki bento-bento kowe ben roh. Nak dhisik sejarah Islam ngene iki. Liyaroni al ahmak misluk. Ahmak ku bento sing level tinggi, medium ngene. Itu ulama betul ya begitu. Saiki wong Islam jog tuku kurma gampang, sithik-sithik buka nganggo kurma, sunah Rasul mergo nganggo kurma. Ya perkarane ki kelar tuku, zaman kene Gunung Kidul melarat nganggo apa? Aneh-aneh iki. Makanya di fikih jelas, nek iso kurma, nek iso asal manis, nek iso asal gak nyolong, titik wis. Kok cek repote hukum. Bagaimanapun kowe kecangkeman muni sunan mergo mampu. Zaman ki rung mampu ora muni ngono, padahal hukum itu wis dhisik-dhisik. Hukum itu baru apa sudah kemarin-kemarin? Wis meneng ae. Kula ge sering, ngger kula kan kiai, ngger poso sing sering sowan kathah. Kadang sing sowan luwih mlete timbang kula. "Gus, kurma, Gus." "Nggo apa?" "Nggih sunah, Gus." "Ah, sunah mbahmu, pangan kowe." Oh, kiai mbok warai ra sopan. Aku nak buka aku degan. Wah, aneh-aneh ya. Namun ini sunah sunah dia ae, ora usah kecangkeman. Lagi buka kurma pirang tahun? Lebih 2 tahun, Gus. Umur piro? 40, Gus. Ah, 38 tahun gak anggo sunah, lagi 2 tahun gegere gak karuan. Biasa saja. Dulu Nabi itu ya biasa. Nabi kalau zaman ngendikan yang ngeper sampai empat kali. Kalau gak mampu ini, kalau gak mampu ini. Nabi kalau ngendikan ya gitu sampai diulang-ulang. Karena Nabi tahu tidak semua umatnya gampang mendapatkan itu. Misalnya kafaroh puasa 2 bulan nuntut, kalau tidak bisa ngasih makan orang miskin sekian, kalau tidak bisa gini sampai habis. Kullu ma'rufin sodakoh, kalau tidak bisa ya Rasulullah firsana satin, sampai ludus gak bisa syikki tamrotin, kalau gak bisa fabi kalimatin thayyibah, cangkem sing apik. Nak ra iso sementing aja merengut. Terakhir walau bitolqotin apa? Wajin. Itu lama mewarisi sekian kebaikan yang diajarkan Nabi, tidak terus dipatenkan satu ngel-ngel wong akeh. Kuwi apa ngekeki kurma kok khutbah barang sumber. Wes pangan dhewe entekno. Ya ana sing sabar. Wis kula tobat, Gus, mun mboten ngomong-ngomong ngono ya. Ya biasa saja kalau ingin sunnah-sunnah biasa saja. Dawuh Nabi wal qasda tabluhu. Kamu itu yang biasa saja. Biasa itu ya standar saja. Ya biasa. Jadi Nabi dulu kalau melakukan sunnah itu biasa. Sunnatun sanaha Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ini sunnah yang dilakukan Nabi. Tapi di luar yang azimah, azimah itu yang wajib atau fardu ain, itu sahabat biasa. Karena bagaimanapun kita bisa begini karena mampu. Seperti Jabir tadi, orang bisa sholat pakai serban, pakai jubah karena mampu. Zaman Nabi awal Islam. Sama lihat Bilal, nah ada nak blodor gitu tuh. Sama lihat film Umar atau film-film Bilal. Itu memang nyata dulu itu la yajidu ahaduna illa thauban wahidan. Ndak ada yang kecuali punya baju apa? Sama dulu film-film, mulai versi seneng kitab sampai versi film itu sama. Bilal nak adzan ya blodor. Ora adzan di blodor gak sopan. Oh, memang ya duwene klambi mok sitok iku. Delok ceritane Sa'labah, bar salat salam langsung melayu. Berkali-kali yang bersalam melayu. Jebule apa genta kayak ya Sa'labah bersolat ora widan melayu kenapa? Saya takoki ya Rasulullah, takoki Nabi. Sa'labah, kata sahabat-sahabat kowe nak salat bar mulai langsung melayu. Ya Rasulullah, kambi kula namung setunggal, istri saya di rumah aja utuh. Iku saking tidak adanya baju. Oh, saiki nang sunatno kon. Ya begitu. Makanya ketika Sayyidina Umar idza ausa Allah fa ausiu. Nanti kalau sudah jembar ya jembar. Nak lagi ruwet ya ruwet. Ya sudah biasa saja. Paham ya? Dadi kula suwun misale mala yudraku kullu la yudraku napa kullu. Kalau tidak bisa semua jangan sama sekali. Jadi misalnya kita tidak bisa jubahan, tidak bisa serbanan mergo ora wong Arab. Supaya saya ndek keriting jubahan kok tonggo ya guyu. Paham nggih? Kok aneh ngono. Apa meneh nek ora kaji kok jubahan malah digugat wong akeh. Ya sudah pakai hem putih saja. Yang penting duwe semangat sunnah putihnya misalnya. Ya tengah-tengah gitu. Tapi kalau kira-kira dianggap wajib ya kan ganti batik kayak Ruhin itu. Itu makomnya sudah itu tadi. Sudah tinggi sekali. Ya Nabi itu misalnya Nabi nyifati rambut yang baik itu yang lurus ngombak gitu. Sifatnya Dajjal itu keriting. Tapi kalau yang keriting ya nggak apa-apa. Bukan berarti wah keriting mirip Dajjal janda gitu. Ya itu kan Allah menunjukkan kekuasaan. Nanti kalau Allah bikin lurus semua dikira nggak mampu bikin yang keriting, ya sudah dibikinlah yang keriting. Ya sudah gitu biasa saja, buatan berlebihan. Paham gitu. Jadi Nabi itu kalau ngendikan, seingat saya ini hafal banyak hadis. Kalau ngendikan tuh sampai berkali-kali. Itu tadi mulai kalau sedekah pakai ini, kalau ndak mau minum sampai mulai firsana satin sambil wedhus ijek larang walau bisiki tamro separone kurma. Masih kadang ndak mampu fabi kalimatin thayyibah, enggak mampu lagi. Ya soalnya tasaddaku walau bitol qati wajin. Sedekahlah meskipun dengan ceria. Itu sirinya kenapa saya ngaji guyon. Karena paling ndak ceria, ceria itu happy. Coba kalau saya ngaji merengut, meneng, terus ketok nyesal. Terus sing ngaji kan mikir, "Gus Bak kurang apa? Kita ngaji kok ono sing kurang." Oh, terus yang kedunya nafsir, "Wah, paling kurang sangune." Wah, jadi repot. Mulane kula ngeten wis tak pikir, mangsa ora tak pikir. Guyon kula mbek sampean nangis mbok endi ganjaran akeh endi? Mergo guyon kula bi ilmen, nangis sampean mikir utang. Jadi terakhir sedekah talqati wajhin, wajah yang ceria, yang happy. Kowe di kiai happy kan yo seneng, paling gak mikir nasibe kan. Kiai ku happy wis ben wis. Jajal misalnya kayak di kiai kok rogen sumpeng. Maca kukar kukur, bar iku angop. Bar iku kukur-kukur meneh. Kan wong mikir, wayahe tanggale bayar apa piye kredite? Waduh. Apa wayahe ditarik sepeda motor? Kan orang terus menafsirkan macam-macam. Sing elek sing wong alim, mulai nafsiri, "Paling terkipe ra iso." Wah, paling elek. Ya nek wong alim kan ana ukur-ukur mesti, nek sing suudon kan paling macane bingung terkipe ngono. Ya macam-macam lah sesuai asumsi napa. Jadi kula suwun sama nak dadi kiai, nak ra iso sedekah macamnya, terakhir ceria. Mergo Nabi ngendikane terakhir tasodaku walau bitolqoti wajhin. Bersedekahlah meskipun dengan keceriaan napa muka atau wajah. Mpun, namun kula itu Nabi diulang-ulang. Jadi kalau ngendikan tuh diulang-ulang. Sekarang tuh orang mau mendorong sunnah Rasul itu satu. Ya berat bagi yang nggak bisa melakukan itu apa? Yang nggak bisa melakukan itu apa? Berat. Jadi dibaca lah hadis itu, dibaca utuh. Ya bukan kita apa ya, mau sekolah kepingine kabeh umat Nabi itu happy. Mergo selama itu tidak maksiat berarti anut ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma khuyyira Rasulullah baina amroini illa ikhtara aisaruhuma malam yakun isman. Rasulullah itu tidak pernah disuruh milih dua hal yang berbeda kecuali milih yang paling gampang. Asal itu tidak barang dosa. Itu hadis muttafaq alaih. Ma khuyyira Rasulullah baina amroini illa ikhtara napa aisaruhuma malam yakun napa isman. Jadi Nabi itu tidak disuruh milih dua hal, mesti milih yang paling gampang asal tidak nopo dosa. Makanya Nabi kalau ditanya, "Ya Rasulullah, sampai nanti tawaf pakai unta apa ndak? Kesel ndi?" "Nggak kesel mlaku, ya naik unta saja." Makanya Nabi kalau tawaf dulu pakai apa? Unta. Lah saiki mulai Arab Saudi PG MRT, mergo Nabi unta, terus saiki nganggo napa? Kereta lingkar. Sekarang baru diperdebatkan. Cek kurang ajar itu sebenarnya, no tamu spesial misalnya pejabat negara sebenarnya atau tawaf numpak kereta muter. Diarani rasah dhisik Nabi numpak unta, diarani sah cek kurang ajar ning dhuwur. Terus sampai angop-angop terus tawaf. Sampean muni sah ta ora ya? Muni rasah Nabi dhisik tawaf ngagem unta, muni sah kok kurang ajare. Wah, ya misalnya numpak kereta asenan ya, anggap sithik-sithik sebeng 7. Ya kurang ajar juga. Saat ini lebih diperdebatkan, tapi ya mbok sing bakas ngono ben ngerti hukum sampean, ben ro nak kiai iku bingung, ulama yo mikir hukum. Iku ketok ceria kula, sampean ora bingung ora ceria. Fa aba mongko moh sapa aksarun nasi sapa akeh manusa mo ila kufuron kecuali ngafiri nikmate Allah, juhudan tegese ingkar li nikmat lin nikmati maring nikmat, haitsu qalu sekirane ngucap sapa kufar mutirna bina wa kadza, mutirna den kairingi udan kita, bina wa kadza sebab posisi bintang sing ngene iki, walau syi'na la ba'atsna fi kulli qaryatin nadhira. Walau syi'na umpama ngersakno ingsun Allah, la ba'atsna yektine nugasno ingsun utawa ngutus ingsun, fi kulli qaryatin ing dalem saben-saben daerah desa, nadhiron ing wong sing ngelingno. Umpama Allah ngersakno kabeh desa ya nabi, tapi kok kakean nabi malah repot kan. Yukhawifu kang ngekeki peringatan sapa nabi ahlaha ing penduduk Korea. Walakin ba'asnaka tetapi ning ngutus ingsun ka ing sira Muhammad ila ahli qura maring kabeh penduduk, kuliah sekabehane ahli qura, nadhiron khalid dadi nadhir, khalid dadi nabi, liya'zuma supaya gedhe apa ajruka ganjaran sira. Tapi kabeh nabi niku nggih pokoke Allah mampu mawon tiap desa dikai nabi, tapi Allah ndak melakukan itu, cukup nabi sitok terus kabeh ya kon anut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ana guyonan wong Arab mek wong Jawa apik endi? Apik wong Jawa jare. Ke wong Arab iku cara obat iku dosis tinggi, mulane dikirimi nabi. Wong Jawa cukup mudin, cukup kiai wis Islam. Dadi rapati salah lah. Penyakitnya ringan, jadi diobati kiai iku wis dadi iman. Nah wong Arab kudu napa? Nabi. Berarti penyakit berat mek ringan apik endi? Apik ringan, mulane jare ana, jare Kiai Jawa, kita apik wong Jawa Gus mbek wong Arab. Mergo ora butuh napa? Nabi, berarti dosisnya kan kecil ya, rendah. Sak uni-unimu wis. Wong bingung, ngono iku omongane wong napa? Bingung. Lha opo nganalisis ngono barang. Ya wong nganggur iku repot. Fala tuti' mongko aja nurut sira al kafirina ing pira-pira wong kafir fi hawahum ing dalam hawa nafsune kafirin. Dadi aja anut wong kafir ning menyangkut hawa nafsu. Tapi nak menyangkut kebaikan wong kafir sing kita kadang kalah baik dalam hal sosial. Ya malah Allah kadang melehno kita mergo kok kalah mbek wong kafir. Nggih misale ngeten nggih. Niki makanya Imam Suyuti nafsiri fala tutil kafirin ay fi hawahum. Dalam hal yang bersifat hawa napa? Nafsu. Misalnya begini, saya contohkan, Allah melehno wong mukmin. Ada sahabat ketika perang itu tangannya terputus, kakinya juga terputus. Terus matur Rasulullah, ya Rasulullah gara-gara perang derekno engkau, saya tangannya putus, kaki saya putus. Ternyata tidak diapresiasi sama Allah, malah disalahkan. Gini kok Allah terus nurono ayat iyam saskum korhun faqad massal qoma korhum mislu. Jika Anda luka karena perang, orang kafir pun luka. Wong kafir, wong gento wae wani luka demi kekafiran, kok kowe wong Islam jari demi Allah ora wani luka. Sehingga masyhur di kalangan para ulama, nanti setiap kebaikan itu dibandingkan kezaliman. Ya saya ulang lagi, nanti setiap kebaikan itu dibandingkan kezaliman. Misalnya kita jadi kiai ora enak, ora gaji tetap, tepak-tepakan, kadang untuk duit, kadang ora. Enak jadi PNS gajinya tetap. Nanti kita disalahkan Tuhan. Pedagang narkoba itu gajinya juga gak tetap. Risikonya tinggi ditangkap polisi, hukumannya mati, itu saja berani. Kowe ngiyai trimo ngono ra wani. Kowe tahajud kanyeben, bengi-bengi tangi tahajud kanyeben. Tukang maling ayam bengi-bengi tangi nyolong. Risikonya tinggi ya anyep wani. Jadi nanti kowe di depan Tuhan dimaki-maki, kesalehan kita akan dibandingkan kezaliman. Lan ana wong saleh diutangi dhuwit ra oleh medhit, sampeyan dibandingno. Maling mbek maling utang-utangan, wong saleh ra utang-utangan. Ya memang begitu. Lah itu yang dimaksud ayat intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Jika kamu merasa sakit karena berjuang demi agama, orang-orang zalim juga sakit karena kezalimannya. Toh mereka berani. Coba jadi kiai bandar narkoba resikonya tinggi mana coba? Resiko jadi bandar narkoba, antar geng narkoba juga musuhan, takut ditangkap polisi. Jadi kiai paling ono wong hasud sithik-sithik. Paling wong ngrasani. Kiai iso ngene omong tok ora iso nglakoni paling gitu. Padha kiai ini paling hasud. Ya sithik-sithik lah, paling serek. Kalau bandar narkoba gak cocok, nembak. Karena rivalitas mereka ekstrim. Sehingga kalau sampean cemen jadi kiai nanti ya diingatkan Allah dibandingkan orang apa? Zalim. Jadi eling-eling ya, terus semua kesalian kita, loyalitas kita pada agama nanti dibandingkan orang zalim karena mereka loyal sama pekerjaannya, sama kezalimannya. Enggak terus preman-preman nak belani konco wani mati. Kadang kiai santri belani kiai ini rapati wani mati. Wes repot preman-preman nak tobat wis repot. Kulo nu rada nyesal mek tobaté preman. Nak ana preman teng perapatan tobat. Niku terus ning masjid, men itikaf, terus mbek wong sopan. Niku ora pas sajane. Nak tobat itu tetep ning perapatan, sing dhisik ganggu wong disingkirno. Dadi ku tobat tenan sehingga dhisik perapatan sing gawat dadi gak gawat. Mergo sing preman gawat digenti preman sing lunak. Ora terus ning masjid ya sing iki tetep digenti generasine ngono. Mestine maksudnya mesti ora kok terus elek mboten, mestine tobaté ngoten niku. Sayyidina Umar itu dulu itu menakut-nakuti orang Islam. Angger ana ndekne wong Islam wedi kabeh. Terus Abu Bakar ya wedi kabeh wedi. Suatu saat Rasulullah mlaku-mlaku ngerti Umar gelut ning Ukat, menangan. Terus kata Rasulullah, andekan yang Islam itu hebat Islam. Hanya Rasulullah berdoa wa ma'izal Islam fi Umar. Akhirnya Umar masuk Islam. Hari Kamis masuk Islamnya. Ya sekira tau mikir itu sak dinane kula roh sak dinane dongane Kamis masuk Islam Jumat. Ning omahe adike, ning gone IP-ne. Mergo diwacakna Quran surat Toha. Bareng Islam metuki Nabi, walhasil bar Islam teng omahe Zaid bin Arqam ning omahe Nabi terus langsung marani omahe Abu Jahal ora terus ning masjid menenge mboten langsung marani Abu Jahal. Angger ki ganggu Nabi tak pateni. Bar iku mare Abu Jahal, aku saiki wis Islam iki ganggu Nabi tak pateni. Gentenan wong kafir sing ndelik. Paham nggih? Dadi enak lho maksudnya. Lah misalnya terus Umar dadi sopan santun terus ketemu wong diluk, ketemu Abu Lahab monggo derekaken. Wah, kacau. Artinya gak ada perubahan kan kalau gitu. Mulane Ruhin mantan preman mboten kok tobaté ning kene ora roh. Mboten harus kiai dene. Mestine ngoten. Makanya Wahsy itu yang bunuh Sayyid siapa? Hamzah. Karena dia disuruh Hindun itu istrinya Abi Sufyan itu. Itu setelah membunuh Sayyid Hamzah dan dia Islam. Dan Nabi tidak siap melihat wajah Wahsy. Sumpahnya Wahsy apa? Saya bersumpah akan membunuh orang paling dibenci Rasulullah sebagaimana saya pernah membunuh orang paling dicintai Rasulullah. Terus tobatnya dia mateni Musailamah al-Kadzab. Wong sing ngaku nabi ngarang Quran. Iku tuh sing mateni sinten? Wahsy. Jare Wahsy sebagaimana aku pernah membunuh orang paling dicintai Rasulullah, tobat saya membunuh orang paling dibenci Rasulullah. Lha misalnya terus Wahsy tobat, terus sampean nyapu masjid, terus gak duwe selera tarung. Zaman kafir tarungnya tenanan, bareng Islam menyapu masjid. Bariku ngiseni jedinge terus bareng dijak perang wedi wae repot. Ya niku ide kula tapi ora kudu lakoni. Nek mau cerita-cerita ilmu sampeyan ora kudu nglakoni. Ya tunggale wong preman brah-brah. Blojo narkoba entek akeh dilakoni, nggo judi diakoni. Sewengi orang preman itu kalau judi 2 juta 3 juta. Bareng tobat ngleboni masjid 10.000. Padahal donyane jek akeh. Mestine tobat yo. Saya zaman judi semalam 3 juta. Sekarang kalau pengajian atau ke masjid semalam 3.100.000 lah minimal diluwehi. Ora, malah pas tobat nglebokno amplop masjid yo 10.000, kadang 2.000. Wis repot-repot. Tapi ya apik tobat, mesti iki cerita. Ndak begitu, mestinya berbanding. Paham nek sampean takok tobat itu cara ulama nggih ngoten niku berbanding. Mulane riyen Khalid bin Walid itu jadi panglima perang Islam itu. Saya masih ingat makalahnya Khalid bin Walid, fakama anni aktsartul qatla fi kufri aktsartul qatla fi islami. Dulu ketika saya kafir adalah sangat banyak membunuh orang Islam. Perang Uhud kalah itu karena panglima orang kafir adalah Khalid. Dia cakap sekali dalam ngatur strategi perang. So, Khalid itu utek elek kan, pikirannya ala sahabat yang menuso ruhin wis kayak wong wedok ambek apa jenenge ghanimah mesti medun. Nah, sahabat ora kabeh kaya aku kan ana kaya kowe barang macem-macem. Gunung Uhud itu dhuwure mok sak musolane iki jamira Gunung Uhud kaya Merapi niku mboten. Nah kaya Merapi amanah ning dhuwur tetep ora kenek, mleyang to. Dadi Gunung Uhud itu dhuwure mok sak musolane mbok dhuwur putih. Wong kula nate mriku bolak-balik kan nggak bisa nek rong tau. Kula kaya wong India dadi melok itikaf teng gunung napa? Uhud. Mbok piye dalile mbok apa ya ora roh. Lah itu Khalid bin Walid pinter, dia ketika kalah itu muter ke belakang terus ghanimah itu dilepas. Ya, dulu itu dalam perang dulu tuh ghanimah itu kan perempuan sama apa? Ya sama barang-barang itu. Ketika dilepas itu dianggap sudah mengaku kalah. Ada sahabat sing kok ruhin-ruhin itu ndak akabir sahabat, ndak sahabat papan atas, sahabat sing ya, yang seperti itulah. Sahabat kebanyakan turun. Turun ternyata Khalid itu muter terus naik dari belakang. Pas sahabat turun, dia naik dari apa? Yo penak karek manahi kok dhuwur, itu akhirnya kalah. Itu ya gara-gara strategine Khalid bin Walid. Nah terus dia bersumpah, saya bersumpah semua kecerdasan saya, semua kecanggihan saya akan saya gunakan untuk membela Islam. Niku klimake itu di perang Tabuk, di perang Yarmuk, di perang Tabuk. Itu dipanglimani siapa saja yang ditunjuk Nabi itu kalah. Termasuk Ja'far bin Abi Thalib itu padahal panglima yang ditunjuk Nabi. Usamah ya kalah. Abdullah ya kalah. Semua yang ditunjuk Nabi itu mati semua. Akhirnya panglima diambil siapa? Khalid. Taruh saja gini strateginya. Anggap saja Arab itu padang pasir. Tidak, sampean biar tahu bahwa orang soleh yang cerdas itu banyak. Jangan kira soleh itu tidak butuh kecerdasan, butuh. Arab itu kan padang pasir. Mun wis jelas gini, gambarannya apa? Padang pasir. Itu kalau perang itu kan taruh saja orang Islam itu 3.000 musuhnya 10.000. Memang kejadiannya gitu, 3.000 musuh 10.000. Itu kan berbanding berapa itu? 30 ya? 1 banding 3 ya? Nah itu dulu pasukan-pasukan Islam dulu itu sama-sama seperti soft sholat, jadi memanjang. Ya akhirnya perang itu kelihatan sekali mana yang sedikit, mana yang banyak. Ambek Khalid strategi ini dirubah. 100 orang di depan, anggap saja gitu, pokoknya tak gawe gambaran coro Jawa paling gampang. Lagi mau kitabnya malah bingung tuh. 100 pasukan kuda yang di depan tuh disuruh negarkan kuda, disebut فالمغيرات صبحا itu. Yang itu والعاديات napa? ضبحا فالمغيرات صبحا itu. Ya, pokoknya anggap seperti itu. فالموريات apa? قدحا itu. Kuda yang 100 di depan disuruh menegarkan. Pokoknya kon gerak sehingga debu itu banyak berterbangan. Terus pasukan yang 3000 itu disuruh memanjang. Memanjang sepanjang-panjangnya. Karena di depan ini ada tegaran kuda tadi, orang kafir yang di sana itu melihatnya ada bantuan datang baru. Wih, pasukan Islam teko wakeh, panjang lagi. Dikira jumlahnya itu sampai 50.000 lebih. Paham sih kalau maksudnya? Sehingga wong kafir melayu, perkara ini tidak mungkin kita tandingi, orang Islam dapat bantuan baru, padahal ya wonge podo. Mau baris tok dirubah. Lah misalnya sing mimpin Mustafa mbah jare mati ya sahid, ya mati kabeh wong Islam. Lah itu artinya dia masih ingat betul, saya dulu pernah menggunakan kecerdasan yang sama untuk mengalahkan umat Islam. Saya bersumpah kecerdasan yang sama akan saya gunakan untuk memenangkan Islam. Lah iso mbok bayangno to nek ning padang pasir 3000 orang yang 100 di depan negarno kuda supaya pandangan ndak begitu jelas. Terus yang belakangnya memanjang dari jauh kan kelihatan pasukan dapat bantuan baru. Padahal ya orangnya sama. Akhirnya orang kafir merasa wah nggak imbang. Kita ada imbang karena orang Islam dapat bantuan. Terus menang perang itu. Lah itu tobat bener gitu loh. Orang kok pas kafir cerdas, bareng Islam tobat nyapu masjid. Bar iku ngaji ngantuk. Padahal zaman kafir cerdas memperdayakan ekonomi nganti sugih geder. Bareng Islam terus dunya entek melarat, terus nyapu masjid, bar iku salat qobliyah ba'diyah mulai nggak poso sunat. Ya ndak apa-apa itu, tapi sugih tetep. Kok zaman kafir sugih, zaman Islam kere. Mestinya zaman Islam ya sugih, terus kecerdasan dan hartanya untuk li'izatil Islam wal muslimin. Mestinya, tapi ya nggak apa-apa kalau ada tobat model gitu ya ndak apa-apa. Ojo kok terus dari Gus Pak ngono iku elek ya ora, nek jenenge tobat mesti apik, tapi nggak fair gitu loh. Mosok zaman nakal serius, zaman tobat sekenanya itu kan. فلا تطع mongko aja taat sira الكافرين ing pira-pira kafir في هواهم ing dalem selera hawa nafsune wong kafir. وجاهدهم lan merangi sira هم ing kufar. Merangi maksudnya berjuang به kelawan Quran. Maksudnya hujjah. Wong iku nak merangi wong kafir nganggo Quran, ndak mesti perang iku nganggo pedang. Niki jelas kita ta'bire iki وجاهدهم به بالقرآن. Maksudnya perang nganggo Quran itu kita melatih argumentasi atau hujjah yang dengan hujjah itu jelas-jelas ketok bener ya agama napa Islam. وجاهد lan merangi sira هم ing kufar به kelawan Quran القرآن itu Quran جهادا kelawan perang atau kelawan jihad, kelawan berjuang كبيرا kang gedhe. وهو te Allah الذي zat مرج ingkang lepas sapa Allah البحرين ing dua laut. أرسل tegese lepas sapa Allah taala هما ing البحرين متجاورين hale berdampingan. هذا utawi iki ku عذب iku banyu sing banget segere, banget manise, banget segere. فرات tur enak diombe, شديد العذوبة tegese banget manise. Kiye kuno nak manane mudah diminum. وهذا utawi iki ku ملح iku banyu asin, أجاج tur banget paite. شديد الملوحة tegese banget paite. Tapi wasemono sungai sing gampang diminum. Misalnya sungai ko Merapi sing napa gampang diminum maksudnya mboten pahit. Ketemu laut sing banget paite, meskipun banget asine, apa hakikate gawe وجعل lan gawe sapa Allah taala بينهما antarane banyu sing napa tawar lan banyu sing asin, Allah gawe برزخا ing pemisah, حاجزا tegese pemisah. Kita ndak tahu pemisahe piye, pokoke akeh sing cerita banyak di tengah laut tuh air napa tawar. لا يختلط ora campur apa أحدهما salah sijine banyu asin lan banyu tawar بالآخر kelawan sing liya. Mergo wonten apa hajiz, wonten apa hajiz, ana pembatas. وحجرا lan tegese pembatas محجورا kang iso nglindungi. أي سترا tegese tutup. Mamnuan kang iso den cegah bi sebab anane sitru, sebab anane pembatas apa ikhtilatuhuma, apa campure banyu asin lan banyu tawar. Alami wa.